Salam tentrem rahayu wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus. Kula Nani Pujawati saking GKJ Tlogosari Klasis Semarang Timur. Kepareng kula ngaturaken renungan harian Sabda Winedar dinten menika Setu 21 Agustus 2026. Dasaring sabda kapethik saking Yehezkiel 36 ayat 33 ingkang mekaten suraosipun. Mangkene pangandikane Pangeran Yehuwah, ing dina anggon ingsun ngresiki saking kasalahanira, ingsun bakal ndadekake kutha-kutha padha dienggoni maneh lan reruntuhan bakal kabangun maneh. Sabda winedar menika kanthi irah-irahan ingkang risak badhe kabangun malih. Ing gesang menika wonten wekdalipun manungsa menika ngadepi bebaya lan ngalami cilaka. Upaminipun lindu ingkang nate kelampahan ing saperangan kitha ing Indonesia. Lindu menika damel kathah bangunan sami risak. Bangunan-bangunan ingkang risak menika ing wekdal candhakipun lajeng dipun bangun malih, dipun tata kanthi sae, satemah pulih kawontenanipun. Satemah masyarakat saged lajengaken gesangipun kanthi prayogi. Prastawa pembuangan ing Babel tumrap bangsa Israel saestu karaosaken awrat sanget. Kathah perkawis gesang ingkang kelampahan lan tumempuk ing bangsa Israel. Dadosa secara fisik, sosial, lan ugi spiritual. Secara fisik, tembok-tembok kitha Yerusalem lan pedalaman suci dipun risak. Secara sosial, bangsa Israel kecalan kamardikan lan dados bangsa buangan. Secara spiritual, bangsa Israel rumaos dipun tilar dening Gusti awit kedah nglampahi gesang ingkang awrat. Ananging pamratobating bangsa Israel ing pambuangan menika ndadosaken bangsa Israel saged ngraosaken gesang anyar. Gusti Allah paring pangaksami awit tumindakipun bangsa Israel. Gusti Allah kepareng mulihaken kawontenanipun bangsa Israel. Sae menika ing tata fisik, sosial, lan ugi spiritual. Menapa ingkang sampun risak badhe dipun bangun malih dados langkung sae tinimbang saderengipun. Kathah prastawa ing gesanging manungsa ingkang karaosaken awrat lan dadosaken gesanging manungsa risak ancur. Ing kawontenan ingkang mekaten, prayogi kita sami niti priksa kawontenaning gesang kita. Mbok menawi perkawis-perkawis menika kelampahan amargi gesang kita boten jumbuh kalian kersanipun Gusti. Pramila sumangga sami mratobat. Gesangen dumateng Gusti. Pitadosa bilih Gusti kuwaos mulihaken kawontenan gesang kita. Mulihaken pangajeng-ajeng kita. Panjenenganipun ingkang badhe ngentas kita lan mitulungi kita. Mekaten sabdanipun Gusti, berkah dalem. Amin.